Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyon tasawuf ya. Guyon tasawuf. Awake dhewe iki hiburane wong ora ndek duit ya ngakali otak kok. Kalimat-kalimat kae engko ngomong hibur. Nek hiburane wong sugih kan dolan-dolan. Nang dibae. Lah wong ora duwe tang kudu ngolah otak kok priwe carane ben gemuyu, tapi ya aja guyu-guyu nang dalan. Ndarane wong edan. Wong jenenge wong guyon ki kepenak bae. Akeh banget ki nyong anak kanca, ya ora kanca wong tua ya masa disebut kanca ya. Nek ngomong ki ora tau guyu. Dadi pengrasane ning kene yo nganggepe serius. Nganggepe serius banget kok. Wong udut ta duwe turahan duwe sisa nek wong udut ora udut ora ndek sisa. Ya karena guyon nek sing ora ngerti ya bingung. Masa sih rokok saiki regane larang-larang lho. Rokok regane larang-larang tapi kok nek wong udut kok malah duwe sisa. Duwe turahan. Maksudnya keprimen ya kok. Kudune kan nek guyon bare dijelasen nao. Lah nek jenenge wong udut ya pasti ana sisa tegesane. Lah nek ora sisa tegesane ya kobong cangkeme kok lambene kobong. Angel udut entek. Jadi bahasa-bahasa sing iki bahkan ada bahasa guyon sing sampai mlebunan syariat, bahasa guyon akeh banget yang arep bahas mbok diprotes akeh lho nek ndeleng Al-Qur'an tak ora kaya kowe ya guyon-guyon kowe molak-malik. Wis contohnya ngene, kenapa ning Mekah kae kok disebut Masjidil Haram kok orang Masjidil Halal ngono ki apa keprimen kowe pikir dewek. Ning Al-Qur'ane anak-anak. Ning ora bahas ning kene, maca dhewek bae Qur'ane. Terus kenapa sih Qur'an kok turune ning Gua Hira? Anak apa kok ning Gua Hira sing peteng dedeg? Kok ora ning masjid sing Padang? Ah, kowe ngomong peteng dedeg karo Padang, kena nggo tirakatan. Nyatane wong tirakatan rata-rata sing peteng. Kaya ngono. Dadi kowe mikir dhewek bae nyong ora mbahas. Lah ana bahasa guyon akeh banget jane nyong ora mbahas bahasa guyon. Wis contone ngene ana wong guyon. Wong guyon tapi bener tapi disalahna. Sing sabener iki wetan ana apa ora sih? Nah, sing ora ngerti, ya anak, ayo. Lah endi goleki kae? Langka. Wong wetan jala ketulisane wetan, goleki coba wae. Iki guyon maning, iki guyon tasawuf. Coba wetan ana apa ora? Wis ora usah wetan, ki ana apa ora kok. Iki goleki ya, goleki. Iki guyon tasawuf. Sing ora ketok, sing ora katon bae disebut anak. Coba digoleki iki sing anak bae iki sing katon. Coba digoleki anak apa ora. Nyong endi? Nyonge kiye? Nyong lah kedada daging. Nah, goleki. Kowe engko ketemune man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Kowe hadis Nabi. Siapa sing kenal dheweke kenal Gustine. Kowe yakin mau nyong lakoni ya betul. Di guyon ya lumayan. Ngotong-ngotong bae karo udut yo guyu. Wis guyonane banget ya. Ana sing ngomong asu haram apa ora? Haram. Asu najis apa ora? Najis. Lah kek kiyaine gendong anake. Anak bae.
Nah, sing ngerti sih ya ora apa-apa. Sing ora ngerti ora mungkin masa kiai gendong anaknya asu ya kuwi ya. Padahal kan kalimatnya putus-putus. Asu najis porak najis. Ledane kiyaine gendong anake, pengrasane gendong anake asu. Padahal gendong anake kiyaine dhewek. Kuwi. Dadi bahasa guyon nek ngomong orang guyu malah memang dadi meteng-teng dadi ramen. Kuwi memang bener mak awake dhewe nek ono wong ngomong gagah besik aja langsung ceplok. Nek ana wong sembayang umpamane terus anak kucing menang ning ngarepe aku primen. Lalu disinglah batal loh. Ya gampang, singkirna, ya niat maning, mulai maning. Wis, ono ngomong mune, kayak wong sembayang nih wetenge nggak watai barang aduh, jan wis mumet. Jare wis wudu dan yang wetenge sinataine, sinantute. Lah ya wudu kuwe kan dudu ngresiki raga, wudu kuwe ngresiki jiwa. Lah nek ngresiki raga ya ora resik-resik kok. Masuk pendodol-odol taine. Lah entute ku primen. Iki jenenge guyon tapi sing mandan-mandan. Jadi akeh sing ya penonton luwih pinter oh. Luwih pinter. Penonton ku jan saiki udah pinter-pinter banget bocah cilik-cilik takon. Nek jagongi bantal engko wudunen ya kuwe. Nek jaman gemien jamane yang cilik ora apa, iki jagongi bantal wedi mbok wudunen. Jasa kita ora mau dijagongi toko. Malah dibalang-balang nang muka ya dijagongi ya disingi. Lah bayi wae ngisingi. Bocah bayi lagi cilik ngisingi bantal, ora mau jagongi bantal, nguyui bantal marah. Ya ora wudu. Nah, dadi artine bantal piye panggonane nang sirah. Jarene mien ben aja dijagongi, kuwi berarti ngenyek bantal, padahal ya ora apa-apa. Wong bantal sing dijagongi ya akeh. Bantal sing dijagongi akeh kuwi ora apa-apa. Ora ngepek maksudnya arep dijagongi monggo, arep diuyui monggo, nek diuyui ya dijemur. Nek mambune pesing banget ya dibuang tuku maning kuwi. Nek asik dikumbah ya kumbah jemur. Akeh banget ya coba. Jadi ini ngaji tasawuf, dadi guyon sing menuju keilmuane Gusti ngono lho, guyon tapi suwe-suwe dadi paham ngono lho. Suwe-suwe dadi paham tentang keilmuane Gusti karena Gusti dhewe guyon. Apa maning coba. Apa nemen lho sebenarnya tak kelalen kabeh piye ngadepi kamera dadine apa? Demam kamera bingung dewek. Ngelaka kancane, ngelaka kancane tak gampang kok. Apa? Nek gawe WC aja madhep ngulon. Karena ngiblat kaya kowe. Kayaknya WC-ne sing ngiblat kae, sing gawe dudu nyong. Pengrasane nek Pulau Jawa lho. Nek menghadap ning Mekah kuwi ngulon padahal enceng-enceng ngalor coba ndelengna ning peta bumi kae nek ngulon lempeng Afrika lho India Sri Lanka Afrika jadi dudu ngulon kiblat Pulau Jawa kuwe mencong ngalor. Nek Pulau Jawa lho. Dadi nyong WC-ne madhep ngulon lempeng ora salah. Lah ngidul bae lah ngidul ana Nyai Roro Kidul. Ngalore ana sapa kae?
Pantai utara siapa? Dewi Lanjar. Bingung meneh. Ngidul Nyiro Kidul, ngalor Dewi Lanjar, ngulon. Kan mumet dhewe. Lah asline keprimen gawe WC? Bebas, terserah. Bagaimana keadaan lingkungan, keadaan denah, ruangannya, wis kowe kepenak nang bae. Sing penting yo ngapura karo Gusti ki yo gawe lahane kaya kiye. Ngelahan sampeyan gengkok-gengkok kudumene sempit malah ora medeng, ora mlebu. Dadi jare ki dipahami, aja langsung dienggo. Karena kalimatnya ana ilmal yaqin, ainul yaqin, ainul ki mata, hakul yakin ki ati. Dadi kon ngrungokna dhisik, terus kon deleng nang dhisik ning Al-Qur'ane, nek ana wong ngomong kaya deleng nang Al-Qur'ane yo. Oh, nek bener berarti bener. Ki karo Al-Qur'ane salah kok. Nah, aja dibahas, aja dipeloni ngono lho. Jadi akeh sebenarnya aku dhewe ki bingung ngobrol apa. Jane akeh sing menyangkut tentang agama, yo tentang umum bae dhisik. Anak omah tusuk sate barang. Engko ngene. Justru nek secara denah, secara geografi, rumah tusuk sate itu sudut pandang dari dalam rumahnya luas. Tuh, memang efeknya nek anak kendaraan banter ora iso ngerem bablas. Kedok memang. Bahayane tusuk sate kuwi ke dalan, omahe lempeng, mbokan supire mabok. Kelingane ngedek rem tekan gone ngetegas bablas mlebu assalamualaikum langsung wassalam. Lah assalamualaikum wassalam. Jadi pernah aku ning Bandung cerita ning daerah endi ya Rancai Keko. Mang, kadieu. Naon? Tah, aya awewe eta bujurna segede alaihim. Alaihim ke apa? Ngertina aku kan ya alaihim kan ya Al-Qur'an, alaihim maktubi apa? Ghairil maktubi alaihim waladhdallin. Itu bujurna segede alaihim. Alaihim teh naon, Mang? Alaihim teh sahahaha. Oh, berarti bahasa Sunda, bahasa guyonnya, bahasa anak mudanya. Kalau bilang alaihim itu tidak ada batas. Bujurna ke bokonge nek jare wong Sunda, bujurna segede alaihim, bokonge segede alaihim. Hahaha. Aduh. Jadi banyak juga kalau kita sering merantau itu memang ada bahasa-bahasa kadang-kadang putar balik nang kene nang Jawa gedang kue pisang, Jawa ngomongnya gedang artine pisang. Lah ning Sunda malah gedang kiye pepaya, gandul nang katok. Gandul loro peluru loro. Nangka siji. Gandul loro. Gandul ki bahasa Purwojone apa ya? Kadas po yo. Gandul ke pepaya, gandul loro. Nangka siji, gandulnya dua, nangka siji, gandul, nangka tok. Lah siji kan nangka tok. Gandul nangka tok. Jadi banyaklah bahasa-bahasa untuk menghibur yang nggak punya duit, yang nggak punya duit menghiburnya pakai ilmu.
ngotak akal ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.